Pagi ini masaknya santai banget karena sayur kemarin masih, tinggal diangetin aja. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Dik wingi sore kan ono acara bancaan pelairan, dadi wingi sore aku ki masak sayure wakeh sisan. Mergo sayure esuk iki ki yo isih, dadi cukup diangeti wae yo lur. Sayur ki nek wis nget-ngetan malah enak yo lur. Dadi esuk iki aku kur kari manasi sayur karo nambahi gawe lawuh ya lur. Lawuhe sing praktis-praktis wae wis genah bocile yo seneng apa meneh nek ora udang. Udang sing ditepungi ngene iki wis genah kabeh ki do seneng mergane yo emang enak ya lur. Ngomong kari pirang dina meneh ya lur nek esuk masak ngene iki mergane kan sedelok meneh ki poso. Genah to nek poso kan masake yo mesti sore sisan gawe buka sisan dinggo sahur. Alhamdulillah isih diparingi sehat waras, iso ketemu karo bulan suci Ramadan. Muga-muga diparingi sehat sak teruse ben tetep puasane iki ya iso mengikuti ngasih rampung. Alhamdulillah banget lebaran tahun iki engko aku wis ning omahe dhewe, ya arep omahku ki urung rapi, urung dadi sepenuhnya. Pawone we ya ijek dadi siji karo simbok, tapi alhamdulillah wis turu ning omahku dhewe. Kan reti-reti masakanku ya wis mateng, gek monggo sarapan dulur.